Kesawang sing ana mata prapatan kemineka tadi perbatasan desa cene lo bener arane ikuti ngalah zaman bengene desa celeng cawang cawang buktine rame pisan yene setaprate gawe subuh ning perdagangane sare cuma eko pasarane ngerti ana dalang wong etan marani kali ombake mana ombake mene ora papa sing penting ke laksana cita-cita sampean sedaya pada rungone ning patesi eko desa cele sing kena rungu para wiyaga rombongane gening asih pimpinan Abah Saban sawah sing ana mata prapatan kaminangka ada di perbatasan desa celeng lo bener arane ikuti ngalah zaman bengene desa celeng cawang-cawang buktine rame pisan yene setamplate gawe subuh ning perdagangane sore Jumat cita-cita sampean sedaya pada rungone ning batese eko desa cele sing kena rungu para wiyaga rombongane gening asih asuhan papa dalang titi masih prapatan cele sawang sing mata anak
prapatan. Sacele bener arane ikut tinggal zaman bengek.